Mbak Garing ora tekan teki Pak Yatno. Ngerangka. Niki dugi sae. Saniki niki ini lagi pas njejul niki. Demikian iki muga tak kok igawane bayi kae dadi yo bener. Ning luncuran iki ketok ora saka kono Pak Yatno. Terus iki mbak aku lha iki mlebu saka nggon iki mlebu ning ngeleng ngono kuwi. Ana luncuran kuwi. Ana luncuran ngono lho Pak Yatno. Saking sambung nggih ketinggal, Mbah. Luncurane watu pinten-pinten watu nggih ketinggal. Oh, sekawan menenten. Niku disertai asap agak kecoklatan namun tipis kecil. Begitu untuk suara nihil dari sambung tengah. Begitu dilanjut, monggo rekan saudara kembali standby mendengarkan lagi nuwun. Sopan, makasih atas informasinya. Gitu Pak Yatno, lanjut. Oh nggih, ngono niki malah nggawa awan rada kenthel ning aliran ning kali Krasak Boyong. Awane kenthel rada lumayan akeh ngoten niku. Matur nuwun Pak Yatno. Pak Yatno satu putaran dulu. Ya. Ini bikin janur-janur tadi malam. Pelaksanaannya jam pinten niku mengke? Mangke sore niku leng nglaksanake habis ngisak. Yo munggah Merapi sesuk-esuk. Jam 6 berangkat dari Kinarjo. Ngoten niku. Nggih, matur nuwun Pak Yatno atas keteranganipun. Wandalu kula nggih mrika nika jagung kalih jenengan. Ngoten niku Pak Yatno, nggo lanjut. Pak Gareng, Asep Korawon minta info. Katanya terjadi luncuran, betul apa tidak? Betul, Mas Asep, cuman udah mengudar mengarah ke timur dan ke atas. Itu Mas Asep. Oh, terima kasih Mbak atas informasinya. Saya monitor karena aku dikasih tahu teman. Saya masih aman loh Mbak Gareng. Coba dititip kembali Mas Asep. Tapi masih kondusif tuh Mbak situasi. Oh, ternyata di sini masih aman-nyaman biasa. Kiat warga di ladang masing-masing. Itu Mas Asep. Terima kasih atas informasinya. Berguna bagi rekan-rekan semua. Itu Mbak Asep Korawon standby kembali. Lalu monitor Mbak. Sama-sama standby dan sama-sama monitor.